Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan cerita-cerita humor ya. Antara lain ini ada wonten setunggal cerita sing rada lucu. Jadi wong wedok sing jari sakniki niku emak-emak, istilahnya emak-emak. Niku macam-macam sakniki istilah niki. Enten emak-emak. Terus enten sakniki muncul malih peduli lindungi. Enten malih di kota niku enten papan nama tulisannya gede, enten kantor pentil kecakot. Jadi lu ono kantor pentil kecakot. Nah, terima nih pentil-pentilnya susu dicakot ngoten. Gak oleh singkatan nih Pak. Pentil kecakot niku penjaga telepon kecamatan kota. Pentil kecakot. Terima nih. Ya Olis penasaran nih. Terima nih pentil-pentil sing dicakot iku. Jadi istilah-istilah niku sakniki macam-macam. Akhir-akhir niki kula ningali ge TV. Enten tulisan rujak terbakar. Loh, apa rujak terbakar? Karone rumah penjabat terbakar ngoten. Jadi singkatan-singkatan tok niki. Lah, balik teng emak-emak wau niki. Emak-emak niki rada pancene enggak ada sifat tomak lah. Tomak niku pinginan nang barenge wong niku jenenge tomak. Siji waktu anake niku mantun melok salat jamaah di masjid. Lagi masjid niku delok kali daleme pengasune masjid utawa pengasune pondok mriku. Dadi anake niku penekan po. Lah po niku tanduran po niku badane kiyaine niku nggih. Penekan. Karepe nggih kate njupuk po nggih. Bareng kebetulan keleresan kiai ini medal. Kiai ini medal ketok ono arek penekan po dilarui. Le mudhun le mudhun. Untuk penekan kok tiba le. Anu wis saiki mulai kena kita kei dhuwit kon. Kei dhuwit 5.000. Kesenengan nggih. Akhire urung penekan urung. Wangsul. Bareng wangsul. Nah, ibu sing emak-emak niki takon teng anake. Kon tekan ndi ae le? Anu, Mak. Kula mari salat penekan. Penekan apa? Penekan po. Terus ini ku kali Pak Yai dengan mudun mboten angsa. Terus salangun dengan mudun kula kan wangsul disangoni kula Mas. Tuh, iya ta? Kok cek lomane ya ini? Nggih loman ya. Sangone piro le? Sangone 3.000. Ah, alhamdulillah nggih anu. Terus mak itu enggak ada angen-angen. Mari ngono aku tak penekan. Lek anakku oleh 5.000, paling enggak aku dikei 50.000. Pun akhirnya budal dengar masjid nggih. Terus emak-emak niki nggih ngoten pancene tiyang tomak nggih tambeng pisan. Menek poe yai wau nggih. Bareng penekan poe yai nggih. Ya ini metu kebenaran tepake metu ngoten lho. Didelok ana wong penekan. Duh, sapa penekan iki? Salah delok-delok tibake emak-emak niku wau. Nggih nun sewu, sayake ketok anune niku. Nggih. Mudun. Sinten sampean niku? Penekan anu. Kula Yai, anu Yai. Pengin po jenengan. Mudun. Pun sampean mulih. Cok penekan tiba ngono. Terus kiye gawe sangu iki, gawe sangu. Nyok. Dikek 2.000. Nggih. Dikek 2.000 kali Yai ini. Tuh. Yai, wau anak kula sampean sukane 3.000. Kula kok sampean sukane 2.000 Yai. Iya, anak sampean mencek tuku bakso ta opo. Lek sampean iki tak 2.000 tukokno silet.
Ya. Loh, nggak silet. Iya, mangke tok anune bembel ngono silet. Kayak nyukur anumu iki lho. Kan mergane nek mak-mak ya aja kadek penekan. Lek sing sijine anake niku tuambeng ya. Kayak omahe wong biasa di daleme kiai di. Mumpun di ngarepe ana wit kelampok gede-gede nggih. Bareng anak niku kajenge menek sing duwe omah metu. Ayo, ayo. Kon kate ngemek kelampok. Oh, awas kon ya. Tiba kon tak kanan bapakmu kon ya. Dadi lari niku wau wedi nggih. Nggih. Karena katen kana bapak nih anu bapak kula niku kok ndukur ya. Bapak penekan dhisik saking tambenge. Jauh, untuk pilek ulangi. Pun nanti dilanjut